ngiyarake marang para muda kabeh utawa sinebut kaum Z nduk. Ngono ya, Mak. Matur nuwun marang Propinca Kabupaten Madiun ya nduk. Ngono. Mapan ana ing Kecamatan Geger. Iya. Awake dhewe sowan mrene. Iya, sak prekanca. Iya. Kelawan ya mengko putra daerah anakku Dinanda. Wah, ngono. Sing meraih ya kuwi mau juara festival dalang remaja nduk. Ngono. Sowan ngabiyantara yen ana tunadungkape nyuwun Gung Samudra pangangsama. Iya. Awake dhewe mrene ora ijen nduk pinarebek sanggiwaning para ya kuwi mau seniman-seniwati ingkang berbobot. Iya. Tur dasare dina semengko ya kuwi mau kepareng ana rawuhe Abah Haji Muhammad Syakirun nduk. Ngono. Saprikanca ya sing sangka Jakarta uga kasta dening panjenengane. Kowe ngono. Sapa wae Mak? Engko tak kenalake. Ya. Ora lali ya kuwi mau artis Jawa Timur, Nduk Hani Kusuma. Iya. Sing mijil sangka Laladan Blitar. Blitar nggih, Dik. Tulungagung. Wah, iya. Nyawang Hani Kusuma terus nyawang bojoku piye ngono rasake. Ayo. Kok rasane piye? Aku ki wis tuwa isone ya kurang bayangke tok ndahne yo. Ya ngono. Bojoku biyen ya ngono kuwi. Weh ngono kuwi. Awake ya cilik wing-wing ngono kuwi, Nduk. Bareng Udakara kumpul karo aku wis 20 taun ki bledhos ora karu-karuan. Ya ngono. Ya alhamdulillah barokah, Nduk. Ya. Jenengku yang Widyawati 1 2 3 4 5 6 7 8. Ana 8. Nduk Hani Kusuma. Ya. Ingkang wonten miring kula menika. Terus Nduk Aprilia Suhana Vieta SPD. Ingkang wonten sisihipun. Ya. Terus genduk Viviana Agatha. Ya. Viviana Agatha. Terus ya ki mau Nduk Ayu. Ayu sapa ya? Jenengmu sapa Yu? Yu. Nah, biasa iki biasa iki. Nuwun sewu, nuwun sewu. Derek tepang Gadiwano. Nggih, Pak Dalang. Nggih, naminipun sinten, Nduk? Nami kula Diah iku semeneng Tiasi ora kaci kok beluk. Niku to. Kok nganggo Cilwalang kaci kok beluk dung. Sinten. Diah Ayu Kusumaneng Tias. Nggih. Si malah kaci kok beluk. Ngoten. Dalemipun Kota Madiun, Pak Dalang. Kota Madiun. Bocah ngono. Ayo. Tur yo iki yo dalang Nduk juara provinsi. Tahun piro Nduk? Tahun pinten? Ndek wingi niku lho, Pak. Tenane. Estu. Nggih. Tatkala ning jenengan dalang nika tahun pinten? Napa? Dalang napa lomba pedalangan niku. Tanggal pinten Dek wingi niku? 18 Dek wingi niku. Dek wingi niki. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangestune jenengan lho, Pak nggih. Nggih, asal juara. Napa? Asal juara. Mboten. Nggih angsal to, Pak. Wah, iya. Aku lu nyamar ae. Putra daerah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, ayu manis sithik. Nduk, jujur ya, Nduk? Jujur. Nggih. Napa? Jujur kacang ijo, heeh. Anak wong mumet ki sing mumet apane, Nduk? Nggih sirahe to, Pak. Oh iya. Yen wong beleken kuwi sing lara apane, Nduk? Napa? Sing wong beleken sing lara apane? Mripate. Oh, yen anyang-anyangan. Anyang-anyangan gen apa jeronane, Pak? Ah, ya ora pikirane. Lah kok saged? Ah iya, terus tembus rono. Cawe dong guyune kaya ngono. Selajengipun regedek. Jenengan iso ya? Aku. Areng asma sinten, Nduk? Nami kula Uun. Uun. Jangkepipun? Uun Febriandari. Nggih. Dalemipun pundi? Dalemipun Kebon Sari. Yo. Nggih. Bonsari. Kidul mriku. Jumo. Nggih. Tepang kalih suwargine Pak Bejo. Oh, nika Pak